maroning mandira rontok simawuring bantala bledug katon mangampak-ampak. Tangi sing langit udan barasala mangsa kluwung katon pating palengkung teja mangkara-kara dedet irwati gunung longsor tarung padha dene gunung. Jagat lir kagiri-giri bengkaing siti saengga kayus rong prangkul telung prangkul rubuh ngadang dalan tinon sangka mandra katon 16. Bumi kelawan langit kok tangkep-tangkep lintang pindho rinonta-ronta lidat-lidat pating klawer celana taun pating celorot. Pintu sira manangkep kowe bujat-bujato kawat condro gumaluduk bisa nyigar gunung suarane. Kabukti pucaing gunung jamur tipe manggut-manggut kok amblek-amblego. Pedhite Wananto buga kopat kapitan ing kacandra kok pecut penjalintingan karo angin. Akeh por dewa kang same kan toko hidrat jalan ndire kepatis kok gedening goro-goro nganti urek kayangan. Kocapa sanggang guru. Prisa candraning goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sirep kawontenaning kayangan. Katundung medhak dhateng Mercapada kontrang kantringan para kawula akeh kang padha pating jlerit sambati. Awit nimbulake swara kang tikel matikel swara pindha Gundala Sasra. Gundala gelap sasra sewu gelap sewu muni bareng yen kacandra kok bisa mecah jagat swaraning goro-goro. Nanging sak sirping goro-goro kawontenaning Mercapada ayem-ayem tata titi tentrem apa kang jinangka kaleksanan. Sak sirping kawontenan sinarengan jumeduling para kawan tetiga catur Kilurah Semar kang peputra. Sanyatane tetiga sami gegujingan wonten ing ora-ora mboyen kacandra kaya ratu rebut negara satriya bedah kraton Boyong Wanita.
Apa? Aku tak takon karo kowe mumpung ketemu ijen do ijen. Uripe awake dhewe iki kok mengko ngene iki wae iki. Piye jajal rasane? Arep nyambut gawe apa nek kok semplah awak. Nah wong kok repot-repot. Pancen dipikir wong urip iki kabeh ora ana muni urip kang ora mayar miyir iki ora ana kangelang ngrekoso wis lumrah. Uripe menungso dititake ana merca padha kon ngrekoso wis umum. Nek nyawang wong kae kok kepinuk temen aku ngarani. Wang sinawang sipate wong. Nek tumrape wong nyambut gawe pancen ngrekoso ora kaya taun iki. Bagong wis ora cemantel sak piti-pito. Mangkep angger muni duwe singgang isu-isu uduk-uduk. Seprene ya mesa urung sah-sah ya ra. Wis. Kowe iki ya bangetan kok Gong Bagong. Kowe dilabuhi barang ya mesa isih. Wah kadang ya kowe iki ngerti dhewe. Wuluku ki mung mergo wulu wektuku ki. Kok wuluku? Mung mergo sekolahku irat-irit kaya kene iki. Nek aku mungguing aku uripe menungso kuwi ora kaya wong sing kesilungan kepinteran. Nyambut gawe kaya dene nyambut gawe nang kantor. Nyambut gawe dagang. Truk, nek kepenak, dagang gamelan. Kuwi nang omah ora lunga-lunga nek ana tamu duwite kena diantem temenan. Tur barang kuwi ditumpuk mangsa klakona mambu. Iya ya, lah iya. Gong siji nek tuku apese 120 nek didol kaya tekan 300 barang. Bejo awakmu apa? Ane ngopo wong sejagat karo butuhe gamelan kabeh. Lho, ngono ki mung sandung. Kabeh ki nek ana sandungane karang menungsa kaya kowe. Aku ki nek do oleh sandungan ya ora kaya aku. Angger nikon ngebasi. Kon ngebasi ngono ki ya ketok nyamleng kae nganti cok tak tinggal gawe aku ku. Karang wong sandungan ki ora apa wong kok kon sandung terus ayo. Kabeh menungsa ki ora mesti kok. Nek pancen cepet ing pamikir kowe rasa nyambut gawe tak tuturi gawean sing pokok kowe uripa nang desa. Nyambuta gawe tani mesti kepenak uripe. Ngrekoso reng. Nandur tandurane paitan, lemahe kudu duwe mengko tandur dadi pangan wereng ming nangis. Oh iya ya. Sing penak ki ya nek aku dadi sing paling kepenak ki ya nang seni kuwi penabuh kuwi. Paling penak temenanan. Nek dong oleh tanggorang ya lumayan. Sing lanang nabuh, sing wedok marung ngono ki wis. Munggo aku cocok banget. Nah iya. Tekate aku ora lunga nyambut gawe, bojoku nang omah wis utak-utik wis duwit ora ketan. Engko nek kantet sing teko etok-etok disugone bar ditarik. Nek bar mangan ditarik duwite. Alah dinilai kekancan. Kanca-kanca urusan urusan dagangan kok. Nek teko ngono ki ngriki mangga. Kopi napa teh, Mas? Ki mbok diladeni kuwi, ya. Pupune loro apa telu? Kok nek wis gangsal 150. Wong kok kelakuane kok ngono. Ini pancen angel nyambut gawe ning menungsa kuwi angel. Anak iso ki kaya sedulur tuwa kaya aku iki gitu. Ya seni, ya tani. Ayo. Mau sakjroning anakku si Widodo lahir ya seperti iki. Urip iki tok nglegek kae. Mbak Ayumu tak jak nang seni sing sitok ana omah tani apa nasib.
Lah iya kuwi pancen apik. Mulane kuwi ning nggo aku tania wae. Tole nabung ngono kuwi sak kepenake, watone kanca-kanca guyub ngono lho. Rakitan mung nang kono melu tuwa lho ora laras. Nek rak ketok regeng ngene wis padha diakoni aku iki wong iso ngono. Nek jane imbal wae nyemplung kalen. Ane nek perlu ya seni iki ya nek pancen mantep diudi. Wis kebacut cuntel. Wis. Kekebaan widodo. Ra iso. Agak sigra mangsa nek ijen ra iso ya. Bangeteng to. Wong tolol kok ngono. Nang seni iki contoh ki kaya aku ki lho. Nabu iso. Iso wis aja semelang. Gender gedol iso. Bisamu nabu ngegong. Oh. Liyane kuwi, we ambok mati nek iso. Ya ngegong kuwi paling ajar biyen dhisik dhewe nang kono kuwi kok terus. Oh. Lek ku seneng ki angger teko dok ki yo ana wong mupuri gong. Terus nganggo dhuwit 200 kae urung dineki base wis nyekel dhuwit apa ora seneng. Mongko rak modele nek gong wong loro iso gentenang. Turu sikik. Mengko yo sing sitok kon. Aku nek sing sitok wis kesel yo aku genti tangi esuke padha. Kuwi jenenge yo kurang kompak. Wong prihatin ki nek melek-melek kabeh, nek turu-turu kabeh. Ning apike kuwi kudune iso kompak melek kabeh rak ngono. Dadi nek ngono kuwi ning seni ya rada lumayan. Lah, lumayan wis aja kuwatir. Oke kok sing padha mbeguru karo aku nek ngegong kuwi. Oh. Nek aku rada mutung setitik jane arep ora lunga aku. Ning kok yo ora ndek dhuwit. Ah sebabe. Akon medhone ning tempel. Mangkel temenan aku. Arep mutung aku nek tak pikir-pikir kok. Wis rasah. Ya menyang aku gawe. Mutung kono tak putungi ah malah seneng wong. Gedung aku menyang wae. Wong mutung ki ora apik. Ana rembug dirembug, ana nalar dinalar digawe amrih becike ngono. Amrih becik lan cukup ngono. Wong kuwi angger sepintere kuwi mumpuni mesti cok dipilih. Mergo kowe ditunjuk karo kepalamu kon mulih rak kira-kira iki digambarake iki mungguing gareng kuwi kowe kurang mumpuni. Ah mula-mula ya iki penggedene. Nek pusate jane ya ora ning iki sing. Kang gareng oleh Allah. Cilaka awakku. Iki ngerti-ngerti kon maca ya rak ya. Mak tratap to. Ya mulai ya. Ora menyang ora apa-apa. Aja menyang sesuk. Ning ya ku mau. Ora ndembako aku. Nusul ning Karangrejo. Angka ngono kok nai nyawa ora. Nek pancen kowe nang seni maju ayo saiki tata-tata karaku padha adu kepinteran. Ngrembug bab seni, wis ngejak model cara apa ayo tak ladeni. Aku nek le pinter urung pati pinter ning karo tutukan mat aku. Mat mau nek ditutuk miring ngene kesaron ya kleng ngono kok ya. Lu tegese karo tutukan larasan ngono ki larasan rada bleru karo raki wis rada ngerti ngono. Nyaku kuwi rada sithik-sithik pinter nyekel apa-apa cak-cek. Ngrebab iso ngrebab. Penggedhi yoga ya. Ayo. Nyuling wis iso nyuling wah tolal apa iso. Ya syukur jeneng ya pinter. Pinter aku mumpuni kok. Ora ketan setitik-setitik. Ngendang oh ndlidik. Kendang aku ndlidik. Kae kalah karo aku. Nek ngendang. Oh. Ya syukur.
Bunang. Bunang ya iso aku imbal iso renyep-renyep iso ndulutut saya Banyumasan wis ning tiring-tiring. Ning ngantukang. Pinter apa-apa kari dhewe ning ngantukang. Ora ana paedahe. Aku indi pembunang ampuh. Rombong aku. Pembunang ampuh apik. Sapa? Kang Sura. Gendinge komplit. Weh, ampuh wis pok angger. Ning marine mbunang nek runtung. Runtung esuk bar kae terus nyekel bunang. Le buka gegeden. Nung. Nglarasa gamelan. Ayo padha gendingan jogetan wong telu ya. Gendingan jogetan. Pelok pos lendro. Pelok pos lendro. Pelok saki kowe gendinga Sinom Parijata. Ya, apik. Kanca-kanca karben padha nyenggaki dibarengi awake dhewe. Ya, seneng aku. Ayo toto. Sinom Parijata. Wah, mongko warangganane apik-apik. Sing saka Klaten siji, sing saka Srandakan siji, sing saka nggon aku dhewe siji. Saiki diaturi ngasta sing saka Klaten. Sinom Parijata, mengko tak caosne. Mangga, Mbak. Ora sopan. Nek kok ngono kuwi. Noleh. Monggo Mbak Ayu. Kok metu nggon slendro barang. Aku seneng aku. Senggane piye mau? Ora ngaring. Oh iya. Kodhok ijo rande bojo. Kuwi apa senggaan nek kok ngono kuwi? Ora ngaring kodhok ijo mlebu yaring, ora kok rande bojo. Dime kodhok kok yo dianggap rande bojo yo percil kayane sapa? Wis tau lho kodhok dadi manten aku kon resepsi. Ana kok resepsi nggon kodhokan. Reka-reka wae ora.
saya apik. Kepiye Matru? Do sing sabar aja do kesusu. Sawahe jembar-jembar kena dinggo turu. Parine lemu-lemu. Ayo kuwi bar panen kuwi yo nggo turu. Dengkule nganti bundas. Gerungan kono dengkul kok bundas. Niku kenepen wong gejlik kok. Senggaan wong apa kok dadak padu ngene wae kuwi. Jotho Tru, kowe lha apik. Mangsa wurung ora klenger kowe. Wah. Jan ketok nganyut-anyut e. Wah, heeh, ketok anyut-anyut. Apa, Gong? Anyut-anyut. Anyut-anyut. Kowe iki nek nyuwara ora tau cetha. Iki Sinom Parijata. Gending Sinom Parijata paling kepenak. Diwileti rangkep ya kepenak, wilet selembar ya kepenak. Ditembangke maca pat ya kepenak. Wah, nek jenenge gending iki diolah surwa-surwi sarwa kepenak. Kepenak ning ora enak. Meso enak growol. Kowe iki wong gending kok karo panganan. Saiki genten kowe ngendinga. Nggih. Sing gagah napa sing alus? Sing gagah napa sing alus? Nek iso sing gagah karo sing alus, kowe lah cilaka iki. Ayo. Ayo. Monggo sikik. Ning nong nganggo dibawani napa mboten? Ora sah ya kena nganggo ya apik. Mangke kula tak nglaras gending rujak jeruk. Wah, apik wis. Rujak apa, Tru? Jeruk. Oh. Tak kira nek udu jeruk. Kowe gawe nggo seger-seger. Nggo melek-melek. Ayo. Sing nembang ki mbakmu gini, uduh. Ki Mbak Ayumu. Oh, keketok mbakmu gini. Suarane kok kaya persis. Iya wong. Pancen tunggal. Oh.
Kari dhewe ra kanggo. Kok mandek, Truk? Lah karang nganggo dibawani. Apa? Pocong. Oh, pocong rubuh. Udu. Oh, kleru meneh. Ora tau bener aku mbedek. Tuano arep gambirano. Aja benar gambirano. Ya sesuk nek ana petilang. Daftarno ya, Truk. Wah, aku mbiyen dek nom sipe. Angger gambirano ki wong-wong padha pating plerah. Ngengetke marang badan sliraning ingsun. Angger pacak guluces ngono ki oleh mripat kono oleh mata tikus barang. Wah kowe iki nek omong ora tau apik kok gong. Wis kek copong pocong. Pocong kok copong. Kel kacang moi ora nganggo wajan ngono bang pocong barang dinae bungkel engko terus munggahe ladrang rujak jero ya Kang sing gagah ya apik Setya Putya panggaka sing tur angkara
tembange pocong mongko mengku karep. Ngedhekake kas tegese kas kuwi nyantosane. Kas kuwi pancen nyantosane munggu ing apa wae. Kas desa ya nyantosane perdesan, kas wong rumah tangga ya nyentosane le bebrayan. Tekate entek sing jaba aku sik duwe celengan duwe kas ngono. Oh kas to iki mau. Ah ya krungu kuwi ngene iki. Tegese tas ngurakapi bisa kanggo wadah samubarang ketok. Bakal dhewe tiba ketok ngono. Ning nek ono nek ra ono tas igra dilempit meneh. Ora wong nembang kuwi jan wong minggat kowe. Apik iki mau pocong tiba nang rujak jeruk ladrang mongko jogetane kiprah. Iki kiprahe Petruk kurang apik. Aku nek ngejah junjung sikil ora mung cendhek ngungkuli memolo. Wah. Iki mau tembange sing karep mau kok nganggo tembang apa? Nang kene iki. Ora tembang sing kanggo cakepan waranggono. Ning nek tembang sing kanggo penuntun kanca ora ngono kuwi. Rujak jeruk, rujake wong akimat ngantuk. Negarane saya maju rakyat kabeh padha mathuk. Wah, apik kuwi. Rujak jambu, len rujak ra kena nesu. Kakung putri do bersatu negarane dimen maju. Wah, rujak kacang ling rujak ra kena jegang. Para kakang do tumandang bebarengan le berjuang. Rujak blimbing ling rujak ra kena kuming. Kabeh kudu eling pendak bengi jaga maling. Jenenge apa kuwi? Rundha. Oh iya. Rujak blimbing rujake wong agi maling anu. Kuming ing apa mau maling. Kudu eling pendak bengi kudu oh. Pendak bengi kudu bengi bang kuming ora. Apik kuwi, Truk. Hah? Apik rujak telo. Ling rujak aja do gelo kakung putri sing waspada ngetutake Pancasila. Wah, nyamleng. Rujak elek. Aku wis sing elek kuwi. Ning iso kuwi. Ling rujak wadahe cuwek kabeh kudu padha melek mengko ndak ora nehi duit nenanu ninung. Kuwi apa wong nembang ngono kuwi? Kondo nek kok ember ora. Rujak apa-apa kok anggepe ki apik. Nek rujake Bagong kuwi sengit dhewe aku. Wis saiki Bagong kok nembang. Ora saming modo, nek perlu nembang dhewe. Aku nembang kalah karo kowe isin. Ning kok angger tok cacal aku nak samplak ora. Nek nesu wae mripate saya amba. Kanca-kanca komplit. Mongko trajang pinter kabeh. Sing girong kon jejer sing ngendang siji Truk. Men ketok Kakang Adi. Lekas meneh. Men ketok gagah. Ayo. Gendingamu apa kok ngelih-ngelih wong lingguh? Pelok ya? Oh, pelok. Seneng bem apa barang? Blem. Ayo, ndang ceket-ceket dolanan sing apik. Kopi susu. Yo.
Leren. Tuanu aku agek mulai. Kono sandang leren. Kok cepet, Gong? Lah witene wis leren ya. Ayo. Nggak usah rampunge kok nyelo-nyelo. Oh, gendingan ke sagungan dirampungke ya kena kok ya sak rampunge. Gendingan mono ya sagelme ya tru. Digawe suwe ya kena, rindik ya kena, banter ya kena. Digawe leren ya kena, urung gong leren ya entuk. Ayo. Jenenge ngaso engko yo dibawani meneh. Nek ngarepake gong, ayo dibawani meneh mengko yo sagungang meneh. Lho. Nek dibawani tak tiba padha gong. Ora kuwi baleni meneh. Ning apik iki mau, Reng. Apik. Nek kowe piye, Tru? Nek aku ngarepe swara dawa. Waduh, kali ngulur piye? Ngene. Kopi susu paling enak gulane batu. Kopi susu paling enak gulane batu. Ini hari malam minggu. Ini hari malam minggu. Mari kita sama bersatu. Wah, apik kuwi. Ajale kowe. Kopi susu paling enak gulane kacang. Kopi susu paling enak gulane kacang. Ini hari angkatan perang. Ini hari angkatan perang. Mari kita sama berjuang. Sing elek nggon sing ora yo digawe. Ayo kumarak. Kuwi eleke nang kono kuwi. Kurang empuk kuwi suarane gareng. Nek aku iso empuk, nek kowe jajal gong. Susu kopi kuwalik kuwi. Kuwi kuwalik kuwi. Oh. Apa ya? Lah iya, mongko aku pancen ngono kuwi kok. Kopine dhisik. Wah, jan kowe iki kok maido, seger. Ngombe susune sithik. Kopine keri. Susu kopi paling enak. Kuwi iki kuwalik wajan. Kopi susu. Ngono. Kopi susu. Wis ora kuwalik, ora. Paling enak gulane Jawa. Sudar sudir wedang bubuk gulane Jawa. Ora laras e kuwi. Sudar sudir wedang bubuk gulane Jawa. Pikire mabuk di pojok tua lulu. Kok nganggo dua lolo barang ora. Wong nek ora kalap prandek puno pinter. Seni mumpuni nak apa-apa iso Bagong ngandane kaya lumpang. Ya ben. Wong angger bentuke rai kaya ilmu bumi ya. Sing kaya ilmu bumi apa lagi? Kira persis gambar ilmu bumi kan. Kon moto iki Irian Barat ha iya. Kene iki nggon Pulau Jawa, yuk kene segara iki Sumatera. Kok yo aku barang dikatutake ora. Wis, ora leren ngono. Angger muni ubrek tanpa ngerti gawe. Ayo, leren. Leren tur. Yaine nesu. Wondo ki nek ora kalap kowe karo aku ki metu iki rak nderekake bendara anyar, mongko bendaramu Sang Topo Begawan Batang Sudo Lancang nandhang yodi sing suwe ora mari-mari ya kok malah padha seneng-seneng. Sapa sing marai gojekmu? Kene ora marai sing marai ubrek Bagong kok.
Kowe ya sing marai Gojek. Wah, kudu aku Mar. Yo aku sing gila Petro gila. Oh, iki sing kok lampor ki. Rak ngarep dhewe iki gila. Gareng. Lagi niki kowe. Wah, Bagong. Lagi niki mah kowe. Wah, Jan Petro. Lagi niki kowe sing maraki Semar. Lagi niki kowe. Ora urus. Kok bapakne dikabruk sak kayange. Ora tak tendang ora lunga. Kecemplung kalen gak lho. Oh, plastike kali. Iyo ya. Ngurus plastik kali digameli ora. Nolo garing. Kula ndara wong kami dosa. Kowe mrene ayo sowan Rama. Oh iya sedika. Petro, Nun, ayo sowan Rama. Nggih. Nun. Oh sapi. Kang le nuntun sapi ampun tunggu riku Kang. Sapine mbelukke aku Apa yen suarane kok ngono kae njur mbelukke. Kang apa aja nganti kowe karo keluputan ngadep urusan bendoro. Awit wektu iki penggali ndoro Begawan Batang sudo lancang kaya agek rumangsa genjung jalaran menggali marang kahananing urip. Iya.
Uyuh sirep Data Pitana. Aneng nggih kocapa ingkang kina sinambeting carita ing Katandra. Punika warnanira ing pertapan Ngandung Cinawi. Senajan ta pramapane ana puncak gunung. Nanging katon asri kalamunta dinulu. Mengkeraken gunung ing langkung ageng. Nganaken pategalan kang tinaneman marang wujuding palawija. Ngiringaken wana kang isine kejaba mung kayu jati. Ngajengaken plataran kang pinacak endah. Sesekaran ingkang maneka-neka mawarna-warna. Printen kelawan dalu kapiyarsa tetesing tirta sangka puncahing arga. Kocapa ingkang pinjul wonten ing papan pesarean. Ala tanpa rupa iku kang wasani ing pertapan Ngandung Cinawi kang peparap Begawan Bathang Sudalancang. Ngajengaken ingkang putra kekalih ingkang mijil jalu pinaringan kekasih Bambang Ongpamidusa. Ingkang mijil pawestri pinaringan kekasih Endang Senggotawati. Samya ngadhep wonten abiyantara sumengkeming pasuwanan. Sinambet pasih baning para abdi Panakawan. Yai Lurah Semar Nalagaring Petruk Semawana Bagong. Kacarita sawya sang tapa prisa ingkang putra sami ngadhep. Sigra paring pengendikan. Kacarita kawijil pangandikan ingkang wis marbut ing lati.